Krida Turangga Wulung, Krida Turangga Wulung. Oh, yo. Oh, yo. Oh, yo. Oi, la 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 la. Oh, oh. Oh, oh.
prasasat kaya sewindo antu-antu ngenteni tetamu ape dodok rakit asmara ngedyan merahino ning ing rasa mung sekelo Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh, oh, oh yeah, oh yeah, oh, eh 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 oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Yo. Oi. Ya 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 ya. Oh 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 ya. Lo ya. Ya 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 ya. Oi. Oi, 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 yo, oh ah, oh, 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 oh ah, oi, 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 yo, yeah. Aus, ah. Yeah. Oi, la, yo. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Hei. Yo, gedruk. Ayo. Buto, metu. Rio. Iya. Rio. Ya. Lo. Ya. Oi. Oh ah.
ya bakulan apa iki? Hei. Lo ya. Munyuke, heeh. Iki munyuke, heeh. Iki dodolan apa iki? Munyuke. Ya munyuke ya ketheke. Hei. Iya. Iki ya munyuke ya ketheke Krida Trangga Wulung. Munyuk tantrum. Kowe Dik, kudune nek dibengesi iki menggon lambe iki mau irung bareng dibengesi. Kae lho sing munyuk nganu irunge abang kae lho. Oh, heeh. Bekatan. Heeh, niki ya munyuke ya ketheke Krida Trangga Wulung. Ya bekatan. Oh, iki bekantan. Wis kok Kalimantan berarti, Dik. Ora lek nesu ora pareng munyuk masa nesu ya. Ayo Mas. Munyuk nek nesu nyakari lho, cakari lho lek. Entek malah tambah elek, wis elek. Ora nyatek. Ora diuntu. Oh, apa ndelok? Ijit cilik iki, Dik. Munyuk cilik. Oh. Untune rong genep iki lho. Urung tukul. Urung tukul untu. Oh, piye? Ayo musik yo Mas yo. Iya, yo munyuke ya ketheke ya, ayo. Ayo nyuk. Ayo nyuk. Oke wis. Hei. Ayo dikendeli le mencuti ayo. Iya. Iya. Ada sakit. Munyuke gereng, Dik, munyuke gereng kepecut. Ati. Oh, ati aku, heeh. Oh, gue sing gede, nah, sing gede. Tonjo pokoknya. Iya. Iya, ora apa-apa, Ora kena. Ora kena to, Dik? Ora. Pasno. Paske ya, dipaske.
ora kleru. Iya, ora apa-apa. Sing dipecut ki tangane kok sikile sing diangkat tangane, sing dipecut tangane. Merem geget untune geget. Ngeyel pecuti lho. Ayo. Iya, ora apa-apa. Iya. Ayo, Adik. Ayo Dik. Ayo atraksi karo munyuk lho. Ayo. Weh. Luar biasa. Tenang. Ganti celeng wis urung celeng. Celeng urung. Engko terus kowe digawa mubeng. Iya, celenge yo. Yo. Kalau kayak wis kon jegur ya. Karang ya munyuk golek sawer. Ayo. Munyuke golek sawer ya. Sing adoh ke. Yo sing adoh nganggo genter sing adoh. Cerak. Bakul cerak Yo. bakul. Ya. Oh ya. Oi.
Yo. Awas Dik, rada mundur wae Dik ya. Dik, rada mundur. Ora dadi. Yo. Hei. Yo. Aduh jatuh. Oi. Yo. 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 Oi. Yo. Yeah. Pari pasang rangge